Bapak Ibu kami persilahkan itu merapat maju di samping kanan dan kiri gapai jalan. Karena upacara kita keluarga boleh menyaksikan prosesi kirap, yaitu dimohon keluarga yang bersedia berdiri dimohon berdiri sejenak untuk menyaksikan rangkaian iringan kirap kedua mempelai. Dan di dalam untuk memandu jalannya akan kami pandu akan kami mulai menggunakan bahasa Jawa untuk sambal nikmat iringan kirap kedua lagi. Singgah kono singgah pansuwika durga kono sumir singa sira singa suku singa singa sing tetap kasat moto mulya ing asal lampah kiro sang temanten inarung ungling gedi gati podo sing Arab sip dan permanun datang ora ono sakawane walis gegodongan datang ombak sambil datang rumah lawan-lawan tiga kabian sohambung suara ning bendi kang munyo angin ing hamin bui indah guegen swasana paharyan ing kang siang leleng ing dinten Ahad utawi Minggu Wage Surya kaping 23 Januari 23 Masehi wonten ing daerah Swasana ana cahya copot saking Nuraliyo Tejari Isang manten saiki Marbawa Merkawani Usani Santarangan Pindu Kusama Larendro Dalam Kamis Kuwari
Masih terbayang tadi cucu yang laku ribi siapa subo manggolo ingkang siapa motifku anak kerasan ini Iwas nanti Wicaksono Allah minta yo sapecak endel sapecak mangu tondo sang subo manggolo nasa asung sasmito Brengkeng di Mojako ini tua paling sang kemarin lalu suara malam kiamat kebiar makin jauh sampai sana dengan yang berokah yuk aku lo opo usaha sampai kamu pun bagus Muhammad Haji Ramadana untuk dengan semuanya yang bertawakum Haji Waluyo kalau dibukirin usul Mas Budi apapun usul usaha yang lain berlombok akrab ngayu kira paling langit warna dengan sebelum benang kedono gemuk biar alam sinangin wujud mati yang melatih menguji agaknya menang barang-barang atau pakai lantak sujiring maharga yang keadaan siapa dasar-dasar awak dewan bagus orang nanti dan tidak salah kalau omo yo prawirono yo satrianing hari kesatuan Republik Indonesia ingkang iki samanten kaku mriki mamalih bahagia tinggi kaliyan menika yo samanten putripun Rawayu Naning Roro Purwendani Apa Putri Panjaiipun Bapak Mayor Infantri Syafruddin dalam Ibu Tri Andarini Sinungging Pemaes Warna Kesmo Irang Moles Tengges Panjang Pantes Cundok Toto Pinangsang Titi Toto Pinangtuk Katyuk Ing Maruto Sulir Katyuk Kembang Diwudara Busana kembar lawan busana bilangan dari kaku Prolo itu kembar bibit bebet bebet so bote sang teman dari kami kegerakan suket datan tinggal sanit arang kulo biru kulit cantik kulo cumana didengar aneh kamilokan sesuatu asli dinulukan iwan bukan maku iwan cikali saya jaket saya jatuh saya jaket saya ngalil tidak ada orang macam syahid ingin kehadiran diri orang ibu alakat dan bongso ngaturakan pambau yuk sak gumpul tak sudah ojo ngomong-ngomong kau adu beri tidak paling orang ingkang arsa yo Agnes Revi kau putra sini bagi keluarga kami nyuwun minta dengan sanipun ora rawuh keparang derek mangayu bagyo lulus raharjo bagyo mulyo anggene mangkun kebrayan di santemanten kali Ring bujo bukti tekekin telahan akhirnya mangkun keberasa kebrayan runtut andut datang hinggang bulu mobil bulu keket raket suweket bindu mimpi lan minduno lan mukyo saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah keluarga ingkang tata tentrem karto raharjo tantina biro ing sambiwala lan mugi kelingan pinaringan omongan putra putri
ingkang migunani tumraping bangsa lan agami lan tresno tumraping Rama dalah keng ibu ya sang temanten sakit kotoran tindaknya sang Suba Manggala parikan lampai rawe-rawe lantas malang-malang kutung kadya-kadya sang Suba Manggala yang dadya memanunging lampah uga bisa ngrantasi sakabehing Sukerto durga mendak kala sirna tan karya manggih parahayu kalis ing rubida widodo nirning sambimala sigra pinuji sasana minulya ingkang kedheraken bini Rama ibu ugi ageng busana gagrag ngayu karato adi ingkang endah etiweti kembar busana kembar warna pindho harisaning sela bekiti sela wujud watu bekiti semut kados kadya harisaning semut kang haris lumampah sesarengan sigra pinuji sasana minulya ya sasana enenggo ya dampar deto ingkang endah ediwaini kadya uroleh hari ya kraton Mataram ngayu karata adiningrat jejeg manten manunggal cipta suwah karsanipun risan temanten sami daya-daya pinuji sasana minulya ing dampar deto adika wisuda dadi ora kulang praja sedina ananging sampeyan lenggah kanthi satata menika lan seketa kemarin adika pundhut gambar foto sesarengan kalawanken Rama dalah ibu dinasti disebut didampingi kedua orang tua tercinta untuk diabadikan sejenak juga mohon maaf untuk saudara kandung mohon bisa mendekati MC saudara kandung dan dari Bapak maupun dari Mas Haji saudara kandung itu mendekati MC dengan musik saudara kandung boleh